Mbroh iki kepriye kaya ngene Pak Wo, mangkane engko bengi iki malem jemu, tapi niki ati karep bondo cupet mengkono Pak Wo. Lah mbok dinehi pencerahane apa ngono Pak Wo. Kepriye kaya ngene Pak Wo, mangkane raine wis pucet, matane wis sepet kaya ngene Pak Wo. Lah kepriye meneh, karepe mengono ke ya nek ana sing gelem mengono ke ya pane cung manuk duwite ngesuk mengkono pahandingin Pak Wo. Lah kepriye selek arep ke Pak Wo, nek ana sing gelem mengono ke ya sapa mengono ke cung manuk duwite ngesuk mengkono Pak karo ngenteni kae gedhange gen padha kemepes ngono men karo tuwu sithik ngono men payudole ngono Pak Wo. Ya ya kuwi ora muni utang ya pancen utang. Lah kepriye maneh nyatane atine wis karep tapi bandane ke cupet Pak Wo. Apa ana sing gelem Pak Wo meneh? Nek ana sing gelem ngono ki wis paha Pak Wo. Cung manuk duwite ngesuk ngono Pak Wo. Rasane ki wis gedebel iki Pak Wo rasane ki ya Allah. Piye meneh Pak Wo?